Ki kok tumben ki. Esok-esok ombong ora dolan rene ya. Tanun. Ombong kayak tak rasan-rasane kok kowe men ra ketok. Iki kene wae apa, Bang? Sini kene. Lah iki mesti kok ngendi ki, Bang? Ngaret tadi. Lah piro to? Tengane minggu apa? Mermut lorong Pak De. Ora ndure ning kantor De. Lah piye? Apa ra rokok? Banyu bayi putih tadi. Aku wis paham, Bang. Banyu putih. Kopi to? Ki kopine. Wah, mantap nih. Ngopi kok ora nek gorengan iki. Apa meneh? Gorengan wajan ki lho. Bocah gembung. Wes njaluk kopi, njaluk rokok, saiki njaluk gorengan. Yo, gorengane. Mangane alon-alon wae, ora usah kesusu, kaya seminggu ra mangan. Enak tenan Dede. Tanun. Monggo. Lah kok Mas Penjal. Monggo. Yang saya Mas ngomong mikirin Monggo. betul. Monggo benar. Monggo benar. Pripun? Waktu ngopi kare man gorengan to. Nggih, niki wau kok delalah niku si Ombong kok dolan mriki. Apa ngomong esuk sorene sentuk gorengan. Mboten napa-napa kersane. Ngomong dia Ombong. Nah, mboten enten Ombong kadang mboten rame. Pripun? Wonten perlu napa? Pindah pulau iki tadi silaturahmi. Nggih. Dan beberapa kali pun iki dadi pinanggi kali Pak. Niki kula dikengken yang perangkat desa. Nggih. Tadi angsal serat undangan. Jadi Undangan apa kira-kira ya? iki dusun Sombro niku ajeng ngenten bersih dusun. Nggih, bersih dusun niku. Nggih. Acarane niku kan mungkin badhe enten wayangan. Sonten kirap. Dan iki kan Pak D yang sampun sepuh niku disuwun timbanganipun. Nggih. Matur nuwun saderengipun. Nggih. Matur nuwun. Gede. Aku ado-ado tekan kene mosok ora digawe kopi to, Dede. Alah, aku ya wis paham meneh siji meneh iki, Mas. Yang kok sik? Tak Saya mau mau digawe ketok, De. Ya, aku paham. Ngosek. Tapi ketemu pacare ya. Apa? Alah kono mau. Alah aku. Nah, Aku murah karo pacarmu. Ya iya mau. Iya, kamu sapa? Ayo cilikan gua. ono wae Mas Penjal iki. Mas Penjal, Ombong. Biasane aku urip neng Sombro niki. Awit biyen tekan saiki angger acara kadesa ingkang sepisan ya kuwi dikumpulke wargane sik. Dikumpulke wargane baru jak rembugan supaya kabeh warga iki kabeh padha resik-resik. Resik-resik terutama kali lingkungan sing aja lali siji. Punden. Punden Nyisombro. Nah, kuwi punden Nyisombro kuwi pas acara kadesa supaya ben iso resik. Lah mungkin wargane dijak rono, jak resik-resik. Kan ngeten iki Pak Di. Mengki kan saderenge wayangan. Nggih. Kan Jumat esuk niku kan kupapan. Nggih. Wonten Klepen mangki. Nggih. Laras. Selasa injing niku kan selamatan wonten Bal dusun. Ya, bener. Terus di bal selamatan niku kadose badhe wonten acara kirap. Nah, kirap. Niku kirape kan mengki saking Bali dusun ugi, mangke mubeng nang Kali Manggis, lah tekan punden
balik menyang neng bali dusun. Makane kabeh warga dijak guyub rukun, dijak nyambut gawe resik-resik. Ya kali ya punden. Iki kan iki nggih enten wayangan bareng to. Enten nggih. Iki kula nyuwun anu Mas yo. Ki wangi-wangi ya Mas yo. Mangan itu gampang. Akeh panganan kok iki. Wah, luar bebas ke weteng lho. Seneng to anak mangan? Seneng. Ayo, saiki dirangkul bareng. kabeh do semangat. Penting Men acara lancar. kadesa kuwi lancar, acara wayangan yo lancar, ora ana alangan setunggal menapa-menapa. Jelas ini Sombron rakyate makmur, desa dusune apik, maju, wargane aman. Nah, kowe Ayo. mah ya. Aku sama Mas Joko Ses. Jujur ah. Sombron. Jaya. Jaya. Semua dia terus ke saya tadi. Iya, ayo iki bareng-bareng ayo diteruske ayo. Arah nakon man gorengan cepet ini. Nak kon dadak gawe kok wis jam kan. Kan kopi ping piro mudi. Lah ping 3 ketok urusan. Tapi ora apa-apa, memang ya Ora, sana si dusun berapa minggu dibelah nih. Ya. Iya apa Mas Ari cari capo anu. Bisa. Widya Channel, seduluran, salam kasih.